Mulai lunga atiku keronto-ronto sing ning omah wis ra kerno dipercaya. Mulai lunga aku nangis aku jerit sing ning omah jebul malah korat kare. Biyen mula dadi niate wong loro aku nyambut gawe kanggo anak bojo anti lare wangi kerja awan bengi untuk 3 taun rekoso tak lakoni. Sing ning omah wis ra kerno dipercaya. Mulai lunga aku nangis aku jerit sing ning omah jebul malah koran kare. Nek renek budi nucul mesti sesuk genah ditiru neh iki ya.